Oke John, selamat siang. Selamat siang. Review lur Jackson power amplifier. Power amplifier rumahan, paket rumahan lur. Untuk speknya iki lur, trapone gawe 10 ampere kecil. CT42 lur. Drivere gawe 150 watt stereo modifan lur, modif flat mendekati flat. Gawe Toshibane iki per monone gawe 2 set lur, berarti lah stereo 4 set. Untuk Elko ne paling gawe 50 volt mikro 10.000 mikro merek Fujikon. Dilengkapi kipas 12 volt lur. Panel yang ngarep lur. Ini iki lur. Wis ana dilengkapi Bluetooth. Tone control gawe merek gawe produknya BME, bass middle treble volume. Iki ne subwoofer lur, iki subwoofer tanpa tone control, tanpa kontrol lain, mek subwoofer tok. Iki gawe middlean lur. Iki volume power. Iki kuat gawe ngangkat speaker 12 in kali 2 karo 6 in kali 2 10 kali 2 kuat lur. Saiki Jackson lur. Iki pesenane wong anu iki, wong Tulungagung lur. Tulungagung kota. Wah, jan. So, saiki Jackson Campursari Roro Jembrang. Dangdut. Diputer lur, iki wis nyambung Bluetooth lur. Iki lur, Kak. Waspadana prajuritmu kalah berat, mula kuwi dari wangi Surabaya. Pasang ya. Aku duwe aji setiba dewasa, Roro Jembrang manuta sun puri garwa. Joko Bandung Candi Sewu suai kudu dadi. Yo Jembrang
masuk lur, langsung monggo sing enggal pesen posisi bakal Tulungagung. Iki masih perakitan lur, proses rapo gawe 5 ampere kecil CT32 lur. Untuk pesan driver monggo sing enggal pesan driver. Wah iki jengkolan lur. Yang sing pengen apa modifikasi lur monggo. Putar lagi. Iya juga anyuwunmu tak turuti. Ayo juga Wis lur, selesai. Jolali subscribe lur gen panggah iso upload soal perakitan power amplifier, power gede, power cilik. Nah jolali subscribe YouTube MGR Project. Kuwi isinya tentang modifikasi motor lur. Jangan lupa subscribe lur, karena subscribe itu gratis. Karek bulet tek ngono wis. Subscribe. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.